sembarang apa wae beda karo aku. Aku iki nek mikir anakmu wasiake. Ora mati gerang ning iso-iso mati gering. Lah kok iso kaya ngono, Pakne? Lho. Sri Asih iki rak wis gedhe. Ya. Saben arep dikarepno karo calanang dipek bojo. Pepalange wasiake. Jajal. Aku dhewe gumun karo anakmu lanang, Pakne. Gumune. Lah iya kuwi ora nyawang adine. Adine wis dadi kaya wong aran iki kasarane prawan kasep. Nek karepku ora ngono. Lah piye? Mumpung aku isih urip, karepku Sri Asih iki bendang duwe bojo. Lah aku ya padha wae, Pakne. Kepengin ndang momong putu. Kepengin ndang diuyohi putu. Lah ning anakku lanang iki ngono terus kapan? Nek perkara kepengin diuyohi putu, aja mbok pikir anggere bengi ya tak uyohi. Alah, Pak. Uyohe wis ora mandi. Iya kaya obat. Ini. Ya engko wasiake dikandhani nek menawa atine iso luluh. Saenggo mikir adine Sri Asih. Ya ngono iku sampean Pakne. Nek aku ora wani anakmu watake kabure ra karuan kok. Lah kae bocahe. Wasiake. Kon diwae bendina kok kluyuran. Mulih sak mulih lali wayah. Aku nek mikir kowe iki kok umurku ora kuat suwe. Lah kok bisa kaya ngono iki sebabe apa to? Sebabe adimu Sri Asih wis gedhe. Saben arep dipek bojo karo calanang ora sida mergo pepalange kowe. Dadi mung perkara kuwi to, Pak. Lah kok ora piye? Lan sampeyan lho, Mbok. Piye, Le? Ora usah sampeyan iki padha kuwatir. Apa sebabe saben-saben ana bocah lanang cedhak lawan adikku Sri Asih iki kok padha wedi karo aku. Mergo aku iki tenane duweni kekudangan lawan adikku Sri Asih, Pak. Dadi kaya ngono kuwi kowe ndek kekudangan. Bener. Kekudanganmu piye? Kalamun besok Sri Asih kawengku dening priya. Seora-orane bocah lanang ki mau kudu bisa ngalahke kabisanku, Pak. Dadi upama ana calanang sing arep ngepek bojo adimu Sri Asih, kudu calanang bisa ngalahno kowe. Bener. Lah nek ora ana calanang ngalahno kowe, adimu kuwi nempuh pocapan singgang berkata ora ana sing ngeneni. Sampeyan ora usah kuwatir. Mergo aku duweni kapitayan. Piye? Kae kulon sak kulone kae seh ana kulon. Kae wetan sak wetane kae jeh ana wetan. Dhuwur kae langit sak dhuwure langit ijeh ana langit. Mula sak pinter-pintering bajing mlumpat. Sok kala mangsa bakal cublok. Ora bedane, Pak. Kalamun besok adikku wis ketemu lawan jojone, tak kira ana bocah lanang sing bisa ngalahke kelawan aku. Muga ucapmu dipiringake Gusti sing gelar jagat. Iki ana apa? Ana ana apa nek kae. Sing cilaka sapa iki? Cilaka iki. Ana apa? Ana apa? Gajang karo gajang tur.
Iki ono apa? Keringet kula gembrobos niki to, Mbok. Kula dedek kabeh, Pak. Keringetmu gembrobos. Kowe ndredeg. Ndredeg kabeh niki. Iki ana apa? Sebabe kula dereng sarapan. Ayo gawe wedok kakean pakanan kok. Sampeyan mboten kok ngoten kok, Pak. Lah piye? Perkarane apa? Perkarane apa? Gojek nggih, Mbok. Tabrak-tabrak. Kalau wae sampe Ngomong sih tengok-tengok. Mangkel aku. lho. Ngomong kok serawel nulek mripat. Mau ya, Pak. Aku lagi wae ngombahi ya to nyang sendang. Lho, iki mau bocah kok nanti kaya ngono. Cilaka iki nanti Alah, mbah. ana apa iki ana apa? Omong iki sing cetha, cek men sing ngokno iki genah. Kula ngombahi wonten sendang nggih to. Lah niku kula digodhog kalih bocah lanang. Hai, kowe. Nggih. Kowe kuwi digodhog bocah lanang. Aku digodhog karo bocah lanang. Sok neh kowe rak yo kandha kowe iki adile wasiake. Mongko wasiake kae cengkiling moro tangan kandhani mesti wedi. Kandhani ngono ya, Kang. Wis kok, Kang. Mesti wedi. Wis tak kandhani. Ora wedi, Kang. Terus piye? Malah saya ndodro, saya Ndodrone piye sing kurang ajar piye? Saya wani nembung seneng karo aku to, Kang. Lah aku iki ora ya moh to, Pak. Lah bocah lagi 16 tahun kok ditembung seneng ya to. Lah terus ke diapakno, Nduk? Aku iki mau malah digodho, iki mau malah pipiku iki mau lho, Kang. Pipimu dikap. dijiwiti. Pipimu dijiwit. Dijiwit karo bocah lanang. Iya. Aku percaya kelawan kowe. Mesti bocah lanang ki mau kok jikoke watu jemoko kanggo nyawat bocah lanang. Wah! Ya lara. Lah digodho kok, Pak. Pipimu dijiwit karo calanang iku mau. Aja wales antem batu. Antem batu. Bocahe rangkul lambung. Kok ambung. Lah wis gedhe kenang kok bojo kok. Dijiwit pipi kula sing sisih kiwa nggih to. Ya tak wales, Pak. Aja nganti kula kalah. Tak wales pipine sing tengen tak jiwit ngene kok, Pak. Pipine sing tengen bapakno, Nduk. Tak jiwit tak wales ben wedi. Pipine sing tengen mbok jiwit. Ya. Mangkel aku. Pipine sing tengen mbok jiwit ngene. Mangkel. Kok melu-melu Ora umman ora. Iku bancaan masalah. Lah terus bocah lanang isih wedi apa isih kurang ajar? Malah ora wedi saya wani, Pak. Wani Iya, lho ben pindho ya to. Lambeku iki lho, Mbak. Diapakno? Lambeku dimut. Ah? Heh, Lambeku lho dimut kok. iku kok sembrono kaya jaran ae umut kowe iki. Kuwi tekan kok, Kang. Lambemu diapakno? Dimut. Bocah lanang iku mau. Iya. Aku tak ngemput lambene ndoan. Mangkel ae aku. Mesti bocah lanang ki mau kok jikoke kayu. Kayu? Ora ana kayu. Go kok. nyawat bocah lanang. Ora ana kayu. Terus kok kapake bocah lanang. Ya tak wales kan ben wedi. Eh. Mengko mudak kenaken ya kan. Aku ra ya dimut to ping pisan tak wales. Tak wales tak emut ping 5. Lah nek kowe sing ngemut pas. Nek cah lanang ora umum. Ngaji aku. Aja wales emut. Lah kok mboten diwales dimut? Kowe rak lambemu sing dimut. Nggih. Aja wales emut. Lah napa? Bocah lanang gledakno keloni. Ben meten sampean iku Podang podang putu wae. Apa iki bocah sing ngoyak kowe? Sik kan pisan nak pipi to, ping pindho lambe. Lho saya menyisor, saya kurang ajar. Apa kuwi iki lho, Kang? Oh, kok mutu kapake. Amen wae. Bokongku dijiwiti nganti gosong kabeh. Kowe ya dijiwiti lah bokong kok anggere ora ngarepe bokong ngono ae lho. Lah dijiwit bokong niku nek nyambel lagi ceplang to, Pak. Alah ora tau nyambel kok mbokmu sing nyambel. Lek kok bocahe gebrutuke kok. Ya, Iki mesti bocah iki. Kene. Kene. Mas Yaking, Heh, Pak. aja kesusu.
Ora kesusune kebiyanane ati. Nek kowe ngantem kursi karo cah kae, nek kasus kowe. Lah kok kena kasus Kasus penganiayaan. Tak kurang ajar. Dadi kowe duwe penganggep yen wong-wong iki sing ganggu karo adhi. Cetha piyambakipun sampun kumawani mlebet wonten pertapan Toro Kayu. Ngene, tak takonane nek pancen iki sing ganggu karo adimu. Aja kowe aku tak melu gebuki. Monggo. Ngene, kurang ajar. Leres, Mas sampean sing ganggu kali anak kula niki. Mboten. Estu mboten. Sampean sing jiwiti kali anak kula niki. Mboten. Ora ngono kok. Apa sing kae sing jiwit kowe? Sing pundi? Sing brengos rada dawa kae kok suruh. Niku aja loroi nek wedi niku wedi tenan. Kowe kok apal? Nggih. Tiga samne. Nek sampean mboten ganggu kali anak kula utawi nggodha kali anak kula. Lah sampean tiang tiga niku namine sinten? Oh. Saderenge kula paring pawon napa dipun keparingaken lenggah. Monggo. Kersane sing Nggih, keco monggo, minarak mriki. Wah, nika beda. Sampean minarak mriki. Kono. Sampean mriki sampean. Kono. Kono. Lah. Amun nyekel son lho nggih. Stroke. Dipun wanoaken kula pun Hendra Baskara. Indra Baskara. Pangkat kula Adipati wonten ing Kadipaten Salokaja. Matur nuwun. Lah sampean. Hendra Lono Dipati Salokantara. Lah sampean. Wah, pripun? Teng mriku mawon. Wis ngono wae. Wis ngono wae. Kula mireng teng mriku mboten ana. Kula Adipati Raju Mas. Namine Klono Jati Muda. Klono Jati Muda ora ana Mau ana jatine to. Wis enten jomponge napa mboten? Lah niki napa buktine jati? Niku mboten jati muda. Lah apa, Nduk? Jati rejo. Kowe kok apal? Sajake kok apal Apa wis ra urip ning Jatirejo apa kowe apa? Aku iki cah apalan kok. Kowe urip ning Jatirejo ya gringen ah. pripun? Lah duka. Lah karepe sampean mlebet teng rompok kula ngriki. Kagungan kersa menapa? Pangangkah saking Kadipaten tumuju wonten ing Toyarum pengin pinanggih Bapa Kramat. Monate ngertos? Dereng. Lah sampean, Nggih, dereng. sampean Dereng. Kramat jantung nggih kula niki tiyange. Ujungan niku sampean. Boten kesasar niki wau. Nggih. Kula badhe blokoke mawon. Monggo. Sakatrine pinuju wonten ing Paleban Toyarum sampun pinanggih kalih Bapa Kramat Gandhi. Pikajengan sakatrinipun pengen nglamar Sri Asih. Ngelamar Sri Asih sampean. Nggih, semanten ugi Sampean. Nunggal karep badhe boyong Sri Asih kula sengkaken pinangka garwa pramesari wonten ing Kadipaten Rajoali. Kok pilorone. Monate ngertos bocah ingkang nami Sri Asih. Nggih, dereng. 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 Sampean. Nggih, dereng. Sampean. Bapak pisan dereng kertas. Ingkang pundi? Nek panjenengan dereng nate ngertos, nggih niki ingkang nami Sri Asih. Niki Sri Asih. Niki. Bupati kok Iki gadah penyakit ayan apa pripun? Langsung. Ditelesih ditekokke luwih dhisik.
napa leres menika ingkang wujud riasih? Loh, malah kowe, Mami. Mami. Mami niki pripun? Lah nggih gen kaul wonten lho. Kliru kowe. Lah piye ya aku malah mbok tawak-tawakno to, Pakne? Niki mbuke Sri Asih. Ingkang nami Sri Asih. Nggih niki anak Sri Asih. Niki cocok. Iki cocok kalih Inten. Cocok. Nggih, cocok. Leres. Nggih, leres cocok. Ora seramuk napa pripun? Bolak-balik. Dereng. Ini besok pisan menika kula pun. Wah, alah diputer nggih. Pripun tampi merengatan? Penglamar. Nggih. Cocok kok dibalekno. Temune sampean kok penak. Ya iya ra piye gak tenang. Lho tembunge sampean kok kepaske. Jare cocok kok dibalekno. Apa golek dhewe kok balekno. Mboten dibalekno nanging kula balik. Iki udah apa? Lah panjenengan dumugi mriki menawi ngertos anak kula Sri Asih kersanipun Nglamar. Badhe kula pundhut garwa. Semanten ugi kula badhe nglamar Sri Asih. nglamar. Nggih, badhe kula nglamar. Lamarane sak boten-botenipun. Mobil Avanza. Kula niki bupati. Nggih anak wedok ayu. Bupati kula niku. Mbak perkawis bodho dhewe pun panjenengan ampun sekolah. Nyuwun Avanza pinten? Tunggal Weh, mawon. Setunggal. Ngeten nggih. Nggih. Ingkang mangsuli penglamar panjenengan boten kula. Neng sederekipun Sri Asih sepuh wasiake. Wah, bocah kotok niku. Nggih. Weluh. Dengan tiyang sepuhipun kok malah Lah menika wonten gandeng cenengipun kalih wasiake. Oh, nggih. Mboten dados napa? Dalaran nalika rumiyin nate dipun kudang. Ngoten. Wasiake iki lho. Mleting. Plong. Sapa jenenge? Hendro Baskara. Joko wasiake. Hendro Lono. Jatirejo wis ngerti ya. Wong jati muda. Jatirejo. Para kadang dipati sakatwini. Sadurunge panjenengan lumebet wonten ing pertapan Toyo Arum. Menapa mboten sami maos saben wonten glanggung prapatan kula pasangi plakat. Saben wit gedhe ugi kula pasang plakat. Napa mboten sami maos niku? Kowe mau do ngerti apa ora? Kula ngerti. Ana tulisan apa? Kampung KB. Kampung KB kowe apa? Polisi 300 meter. Dawane lek. Ana tulisan ngono kuwi. Mboten ngerti. Ora ngerti. Monggo cetha yen kowe iki ora padha ngerti. Plakat sing tak pasang kae tulisane Joko Wasyaking Sayembara. Barang sok sapa wae kang bisa nyempal baune kiwa dalah baune tengen Joko Wasyaking. Undu-unduane adiku Sri Asih. Oh. Dadi adimu entuk dipek wong liya nanging ana syarate. Bener, Syarate kudune bisa ngalahke Wasyak. pancen bener. Ora nganggo suwe aku sing nyaku. Yen to pancen kuwi sakatrining padha saguh. Iki dina wis tak cepaki plataran guritan sing luwih amba kanggo nemtokke tandingku lawan kowe. Aja Sven, aja tandani. Yo ngene iki kedadiane. Dadi kowe wis mbok antepi, mbok tekati. Wis dadi anteping atiku. Nek pancen kekarepamu wis gembleng dadi siji. Ya wong tuwa mung nuruti apa sing kok arep. Nuwun. Monggo.
Se. Kok mangkel. Aduh. Ah. Sakit lho. Ayo kene aja isini-isini wong tuwa. Kene. Nggih kula manut, Pak. Kula. Ya kene. Mriki nggih. Lah, kono. Loh. Kono. Kula mrika. Iya. Sampeyan niku nggih ngaten kok malah bingungi kula lho, nggih. Donge diumbar geni meteng nganggur kok. Ajeng pirangan sampean. Ngerti yo nek kowe wani lanangan. Tak demeni dhewe. Lah mangkel apa gaweane angel dikandhani yo angel. Lha nek sampeyan dhewe. Rene saru aja ngono. Kowe dhewe aja gandengan. Gene. Derek nempangaken nah. Sampeyan niku sinten namine? Nami kula Joko Sindu, kula bocah Kreyang Kabur Kangenan. Boten gadah papan duno. Wes. Bebasan kemolangit kandang mega. Ngaten iki. Lah kok mlebet teng gene rompok kula niki madosi sinten? Madosi bocah wadon ingkang nami Sri Asih. Nggih niki Sri Asih anak kula. Yoga panjenengan. Nggih. Menawi ngaten kepasang yogi. Kula badhe nglamar kalian Sri Asih. Nglamar kali anak kula Sri Asih. Mansuli. Aku Joko Sindu. Diwanoke aku Joko Wasyaki. Joko Sindu. Opo bener iki dina anti kowe tumekana ing pertapan Toyaru. Kepengin nglamar kawan adikku Sri Asih. Pancen ora kleru. Joko Sindu. Mongko iki dina Sri Asih kae minangka putri sayembara. Kalamun kowe bisa ngalahke Joko Wasyaki. Boyongen adikku Sri Asih. Yen pancen kuwi minangka sayembarane Kakang Wasyaki, aku saguh mupu sayembarane Kakang Wasyaki. Yen to pancen wis saguh mupu patembayah. Ora usah dadak kesuwen rantinen yang pelataran bulitan sing luwih amba kanggo nemtokke aku apa kowe sing bakal kalah. Tak enteni oleh papan ngono, Kakang. Ribut to, Pak. Iman-iman nggih, Pak. Yo. Masih akeh kok. Kowe nek wani aja wedi-wedi. Nanging nek kowe wedi aja wani-wani. Sampeyan aja kuwatir. Wis dadi anteping adikku mergo aku kepengin mulyake adikku Sri Asih. Enggal tungganen mundak dadi pengantu-antune kabeh para kadang bupati lan Joko Sindu Sindu. sing tak jaluk. Mbok ujek ka. Ya, Le. Sri Asih. Dongeke aku supaya aku oleh kemenangan. Kaya ngono ya, Kakang. Sampeyan dulurku siji-sijine mesti bakal tak dongake kok, Kakang. Matur nuwun. Pak, mung sakmono pamujimu sing tak jaluk, Pak. Nyai, Pak Le. ayo do ditonton. Ngono. Sapa mengko sing bisa ngalahno Wasyaki? Ayo bareng-bareng ayo, Dok. Ayo, Pak.